menghibur dimanapun Anda berada. Lagi bermengkap-mengkap, dodo ini bermengkap-mengkap anu renang iki nek misal ora dipakani yes. Anu iki gak iso iki. Gak kuat gak tekan omah. Pe meninggo iki mesti ya ora. Jadi iki menyempatkan anu nek warga Cepu dan sekitarnya mesti wis ora asing ning Chicken Crust. Anu di kayak apa saurungnya Chicken Crust Java. Java yo tempatnya Java. Dadi cedek BNI ngono kuwi. Iki panggon apa makan-makan ayam-ayam menu di Lowes. Iki langsung aja kita menjeru dan memilih menunya. Cuk. Melbu bit. Ayo we. Gendong melbu. Lho kalau malah dolanan iwak, roh iwak iki lho delok. Lho. Piye go mulai? Heh. Jaluk ning mbake. Tiga mulai layang mampus kuwi diapakno kuwi kowe iki aja pencilaan yo nayo engko nek protol drijinem engko lho iki lho akeh banget iki dadi ning Chicken Crust ki enek kolam ikane wes ayo mlebu sik yo mlebu sik yo yo ayo ndang anu menu iki lho tenan wes wes pemirsa ndang gumunan ayo lho iki lho ndak iso mangap-mangap ngono lho lha nek ora iso mangap-mangap yo ora iso mangan ayo ayo purono sik yo sakno cacahku nek lesu. Iki ndang anu iki enek lagune guys yo iki dadi panggone kok ngene iki guys. Oke. Kita akan makan bareng di sini yuk. Langsung kita masuk. Heh. Kula nuwun. Kula nuwun monggo ngono lho. Cus. Sen iki yo ijek anu. Udur-udur ya. Molah maleh Lina. Mang pertama jari original jaluk geprek. Yo iki. Dek Lina, Dek Lina pesen anu. Es teh hangat. Iya, es teh hangat. Iya. Iya. Nganggo es batu. Kuwi ndak tak tumbasno ae, uga tak tumbasno, Ji. Tenane, lho iki manggone penak banget iki koyo suasana-suasana joglo. Wis langsung ngono langsung ngono. Ning jobo wis ben asri ya, Bro. Iya, Pit, kowe tega ketok ya, Pit. Wis ngetok dhewe, Pit. Dadi iki lagi ngenteni apa kuwi menune anu. Pek gonta-ganti mang piye najane? Mang jari original, koncone kabeh geprek dene langsung melok geprek. Melok. Anu iki dadi iki pemirsa anu, enek sing kepo nek Intan karo Lina petukan kuwi piye? Yo ngene iki wis biasa wis akrab yo. Masa ya pekayan jotos-jotosan ya ora mungkin ngono lho. Iki wis soalnya kan wis bolak-balik yo nang ya hitungane yo, wis bolak-balik petukan. Dadi endok Tan. Karo Mbak Lina biasa yo. Biasa. Seneng ora ambek Mbak Lina? Seneng. Yo ku ya, saliman sih eh. Saliman. Saliman. Ya, tadi sur pelukan. Pelukan sih pelukan aja. Pelukan. Nah, yo pelukan. Iki pelukan kan. Berpelukan dan berpelukan. Mbak Ipa. Ipane wis kanji, mah ambek bedet mah ya. Tapi yo wis ngono kuwi. Ora dhek nek nang kamera ya. Anu, rontok jaim-jaim ya, rontok. Emek. Tapi dene nek ora ning kamera yo ngono ya. Terus yo njimboy. Njimboy banget ya. Dadi iki ditunggu yo aku ambek Caca iki karo Mbak Ses karo ibuku ape nggawe konten buron ning kali. Apa tak leb-leb ngono. Aja ngono ta wis wis pelempok. Dadi mang ning kolam renang tenan ae jempalian iki jajal ning arus kali yang sangat njimboy yo ora pit. Jadi ditunggu aja besok apa nih ya Pora langsung ki langsung bakalan seru ki apa nih basis basis sak mono gede nih ya talinya di mbok ngono paling langsung sak buatan parang ngono buatan parang ngono wah di selentak basis sama kok meski anu ingko diceluk ingko emangi yo ya pit yo emangin jipuk kuinnya yo emang diceluk jadi nih diceluk mbak cuci tangan sebelum makan sesudah cuci tangan keran air dimatikan. Lho ya iki. Sing resik Intan, ayo sing bersih Tan. Sing bersih. Nganggo sabun. Iki ndang grimisne kok Mas Amoy. Untunge berenang yo. Ya Allah, ya Allah. Iki jane panggone apik banget guys lho, dienggo foto-fotone mengerikan banget kok. Iya, peteng. Sesuk nganggo walah udan. Hawa-hawa kemis pisang. Weh, kok ngori le sok. Iki dhek kanca koyo ngono. Kanca ngono kuwi lha kaya pidit malah nganu ae. Malah bature demit malahan yo pit. Sayur ana yo jus. Oke, sudah datang ini ayam geprek. Alah wis kaya ngisor ae wis apa-apa. Lah trae panggone ora muat. Lho iki udan pemirsa yo. Tapi nek udan seger-seger.
Kowe kaya iso enak. Halo. Tapi jadi kaya anu ya, padang ya. Iki lho. Udane deres banget, woi. Deres banget, ya Allah, deres banget. Ya, wes dang, ayo celali berdoa. Intan berdoa, Intan. Jadi emang orang bontot koma kerupuk ini panggon gini yuk nenek kerupuk jadi yuk tak pada no kabeh ayo iki ayam geprek jilin ayam geprek Intan geprek ngombe ini apa-apa pokoknya es teh yuk bu yuk udah ayo Intan berdoa ayo Allahumma amin pinter ya mam taruh di review tan kotan urung dilek ya lho kok wis muni enak nganggo saus nah awas hati-hati lah kan dono ngene jus ngono sik lho Rotan, oh ningisor masam. Anune ora muat. Nah. Iki ya Allah hujan terjebak hujan padahal iki kok. Padahal iki Iva ngomong jare Mama Lis, Bunda Lis kuwi ape kontrol gigi engko bar magrib. Aku dadi ra penak iki, Pak. Piye, Pak? Entah kenapa dari dini iki selalu apa iki? Sedang pagi tahu ya Allah mak tepok ngono gosong tiblok. Jadi nyuwun sungane nggih muga-muga ibuke Mbak Ipa nggasih mari. Untune kenapa ya, Pak? Dicokot yuyu. Apa piye? Bolong. Oh, bolong. Lah bolong sing bolongi sapa? Apa lek bodeng yuyu? Anak-anak ya makan yuk dihabiskan ya anak-anak ini sepurane nek ning kamera iki ketok koyo nganggo tangan kiri soalnya kan nek kamera depan kebanyakan koyo termin jadi ini koyo ya wis ngono kuwi lah tapi asli yo nganggo tangan tengen guys yo iki jarene Lina panggone api mbak kuwi lagi iki ngarene dene seperti sendi apa om kapan nih loh kayak Intan Intan telep lali karo tanggone lho yo. Lesu berenang lho yo. Atri berenang. Weh. Ngori. Saiki yo tanggal pira Bu iki mang, Bu? 23. Tanggal 23 Dewi Aulina dinobatkan sebagai atlet renang. Weh, ngori. Isone gaya batu, bar mencolot langsung ora muncul neh yo. Jadi isone mau ngambang tepi-tepi. Dul-dul ngene ta. Kan menang aja lah bit. Kau lagi galau. Kelesan, yes. Kelesan. Dia mang jadi kisah urung iki. Aku kira gawe konten Korean barbecue neng omah. Tapi tak upload besok bu mian. Di nengi sih tak upload renang ke rumah em bareng iki. Iso nih lo. Berenang kyu lo sunah. Terus yuk tengok kado dok. Astagfirullahaladzim. Wes aku tak makan sih. Enak buah enak kadale buah napa nih. Wes aku tak makan sih guys. Engko ape tak syuting meneh. Wes Bu alhamdulillah Bu iki Bu. Alhamdulillah wes renang wes makem gawe atine Intan seneng kanca-kancane Mbak Indah ya melu seneng. Wes alhamdulillah madam wis diparingi diizinke lah Dek Lina dijak jalan-jalan kali Mbak Indah. Matur sembah nuwun izine nggih Mbak Dames nggih, Pak Japlek nggih, mugi-mugi panjenengan diparingi sehat walafiat terus nggih Pak. Amin ya rabbal alamin. Iki masalahe engko mae karo pake ditukokno apa? Alah tekok Dek Lina nduk, maksud e ki senengane apa ngono lho. Senengane dhuwit. Nah iki Bu. Nek Mbak Lina gak ora sayang. Ora mak kecungul nek padha licik dan ora mesti kening. Tak rasani. Wes lah, aku tak tekok Mas Dimas kok senengane apa. Iki ijek rondok ngenteni terang dulu. Kok bakal tak terno mantuk. Dek Lina diterke mantuk. Soale iki wis sampe magrib juga.
wes pokoknya dino iki wes sangat nanu-nanu. Alhamdulillah wes gudak-gudakan perkara renang yo, ternyata malah sing nyekel admine. Anu kuwi kancaku SMP, aku ya wes matur suwun mang karo Mas Dik mau. Jenenge Mas Dik Dupak pokoke ngono. Ya wes lah aku yo lali, Bu. Mari Dik iki yo mok sekedar roh dan say hello tok ngene lho ora akrab banget. Mboten SMP kuwi ya, SMP 2 berarti. Ngono, dadi yo wes lah. Kedak maning di emang iso tak omongin Mbak terus Mbak nyuwun es krim yang sebelah aku yang ngono piring batinku masak. Ya Allah ternyata kedak maning. Emang aku yo tinggine no. Kula dijanjeni sebelah jare babar pisan iki aku ngono. Sebule kakak kelas e Enda. Mboten kakak kelas pantaran kuwi. Ki piye Tan? Piye ndo rasane? Mantap. Mantap alhamdulillah to lho. Pedesen weh. Pedesen ora? Kok ban jauh, Dok. Nggih. Ngomorimu nih tan kue tan lo artisnya seperti desen lagi mah masih permen lo orang nak permen yang kue kudu nih bontot koma aku bilang kau itu permen dah biasanya jadi kan betul ya bu enggak ini betotong tau ya aku orang gue popo betotong tak ada nih ya pemirsa lagi intan gue lah era kapra tenan masa tenan dia nih kayak merasa boya oh aku buat jaga konten oh yang ngono jadi gitu isu-isu ngono pipit ya dijak gawe konten ibu ngono kuwi. Gawe dhewe kono. Tendene dolan ngombe basis karo nome Mbak Nur. Ngunggoni anake Mbak Nur kuwi. Terus wis ngono ki nek urut diceluk ki ora mulai masam. Masyaallah. Urang ira kaprah. Basis ki lu disuwentaki masam. Basis kuwi bayangno. Aduh ya Allah, apa? Permen. Iya, permen. Kok satu dok duwene mau iki tok iki mau. Ndak malah hantang ini pedesen ngombe kuwi malah. Terus kayaknya harus dicipta. Berarti pun gak waki kan iso tandung. Orang yang orang antangin di kimono nih. Wes iki anu cacah iki ben mantuk se njenengan kuwi dikidik aku tak alon-alon ngeterno Lina Yunan yo. Iki kene berpisah ning kene berarti yo. Iki kan anu jalan jumpa pulang. Jalane kan jalan tujuannya wis beda, Bu. Jenengan kok ngalor aku ngidul. Bu, kamu bayar dari orang sih tukang bayar Mbak Ida. Oh, wes bayarnya wes ning awal mautan, kowe gak usah khawatir. Aku sing goyok-goyok, kamu bayar. Dene yo mudeng, Bu, ning apa? Ngene iki ki nganu bayar. Lah iya, wong tuku nang basis ki lho, yo bareng malan. Nang basis ki lho mesti anu, duwe endi, Bu? Duwe endi ngono mesti. Wes lah. Entar kok nyungir-nyungir kenapa kan? Yo. Kowe piye? Petuan nang Mbak Lina piye? Seneng ora? Mirsa iki lho teko. Seneng. Oke. Hai. Hai. Aku seneng merapat. Pertan pitae. Emang anyaran mang disuruh sopo? Iku. Oke, aku ya mang. Aku ya ben jemeng yo. Ora, kono lho. Diceritain tananya. Anyar kok, Bu. Julukan iki anyar Mas Amesan pitit iki. Anu, Patriciu. Ora, Patriciu wis suwe yo. Patriciu iki wis suwe. Apa yo nek mang lali aku kok. Apa pit mang pas. Wis mbah dene iki dadi setiap wong ki nganu. Jenengan iki Ibu Reo. Endah yo. Nek Mbak Ipa gak wani yo Mbak Ipa ngono to. Nek Patrici Patriciu. Jajal. Wih, Lina kuwi jajal. Kayak julukan sapa jajal? Lina. Oh, gak wani. Ya Allah Gusti. Wes iki mungkin langsung penutupan ae yo. Aku tak ning kono pit ganti posisi ben ketok kabeh. Sakno ora ketok kabeh. Yo yo pesalen to. Kowe ngetok dhewe yo pit. Wes yo mungkin ngono ae, Bu. Jenengan rondo ambah, Bu. Lah ben ketok jenengan kan anu ganas pati. Mungil aku mudah ngiler yo. Waduh. Wes yo mungkin ngono sik keseruan konten kali iki. Matur suwun go kalian suwe support dengan cara like, komen dan subscribe. Aja lali di share akeh-akeh ben wong liya ngerti apa sing mbok tonton. Wes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.